Dados itung-itungane padha-padha menungsa rukun Islam sing 5 niku petung amalan raga. Mula diibaratke tiyang niku nek pun ngaku Islam niku diibaratke cah lanang nom-noman ngaku seneng kali jenengan. Diawe seneng karo awakmu. Angger petuk menyatakan cinta, aku cinta mati. Percaya mboten? Napa kok mboten percaya? Lambene tok. Cinta, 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 cinta. Namung ngomong tok. Nah niku kados kula jenengan sedaya pun syahadat. Dados tiyang ingkang ngaku Islam niku enten sing gek tekan raga. Mung awake tok sing Islam. Ning kadang atine enten sing sampun Islam tenanan, enten sing dereng. Mula enten pangkat sing nomor kalih jenenge napa wau? Iman. Nah,